Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Wa qala ta'ala fi kitabil karim Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak-bapak, wabil khusus Bapak Takmir Masjid Baitul Salam ingkang kawula mulyakaken, pengurus takmir sedayanipun, ugi Bapak pengurus ranting NU Tamanan ingkang kawula hormati. Monggo pindah kita ngunjaken raos syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang sampun paring dumateng kita panjenengan sedaya kesehatan kewarasan, sehingga kita panjenengan sedaya dalu punika saged sesarengan nglampahi kewajiban jamaah salat isya saha tarawih. Sholawat saha salam monggo kita unjukaken dumateng ngarsa dalem junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mawantu-wantu kita panjenengan sedaya ajeng-ajeng sapaantipun. Wonten ing mriki kawula perlu nepangaken rumiyin nggih. Kawula Hasan Basri manggen kula wonten Rejo Kusuman. Kula niku teng ranting namung nderekaken Pak Kamto. Pak Kamto niku ketua rantingipun. Kula kebetulan sakniki wakil ketua AMBC Kapanewon Banguntapan. Terus koordinasi nek teng ranting nggih ketuane Pak Kamto nggih, nek teng Kapanewon koordinasine nggih kalih kawula sak rencang. Dados kula sowan mriki sareh denten turba ranting niku nggih kula wing ndereke pengurus ranting ngaten mawon. Nek turbane MBC, niki kula selaku wakil ketua MBC Banguntapan. Wonten ing mriki kawula namung badhe ngajak dumateng panjenengan sedaya. Sakmenika niku kathah kedadosan-kedadosan wonten para ngalim-ngalim saking organisasi sebelah, sanes organisasi NU nggih, saking organisasi sebelah niki bahwa sedina nganti 7 dina 40 nyatus nyetaun niki haram. Wah niki organisasi sebelah. Nanging mboten NU. Karena NU itu menggerakkan atau menerima atau memperjuangkan kebudayaan. Jadi nek mboten nonton selamatan, mboten nonton nyedina, mboten nonton nelung dina, mboten nonton nyeminggu, mboten nonton 40 niki mangke anak putu pangeh lamun do gelem ndongake wong tuane, gitu. Jadi sakniki niku nek wonten wong sing gelem nyedina 3 dina seminggu 40 nyatus niku berarti dia ikut organisasine wong NU. Termasuk kita panjenengan sedaya. Jadi teng desa niku nek ora diandake ngoten niku kerukunane antar tetangga irang. Gitu. Ana wong bar ana wong kesripran terus ning langsung dipendem gitu. Ora didongake anak putune ran ndongake rayasinan ra tahlilan. Nah niku kula pikir-pikir nggih, pikiran kula niki. Tak pikir-pikir kaya pitik mati ya. Gitu. Wong duwe akal, duwe amal, duwe sedulur, duwe tangga ora do gelem melu ndongake. Aming padha ro pitik mati terus dipendem nang jogangan wis rampung tinggal lunga gitu. Kajen karo pitik gering gonong pasar didol payu gitu. Ane menungso gering armati gonong pasar malah do disingkang-singkang wong. Malah kajen pitike. Ning Lemulya tiyang niki nggih niku wau
gelem ndongake wong tuane, gelem ngirim ngabektine tiyang putra wayah niki dateng tiyang sepuh niku nek nalika nang donya ngladeni gitu. Nalika tiyang sepuhe pun seda niku ndongake ngirim nggih. Wonten hadisipun Kanjeng Nabi niku sampun ngendika iza mata ibnu adam ing qata amaluhu illa min salasin sedaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bi awaladin sholihin yatmulah. Nomor 3 niki awaladin sholihin yatmulah, wong sing wis mati niku amale sedaya putus, ora iso nambahke ngamal kejaba perkara 3. Antarane awaladin sholihin yatmulah, duwe anak sing gelem ndongake ro wong tuane. Anak yasinan tahlilan diharamke, terus liar ngabekti anak putu piye kuwi? Gitu. Tahlilan nyedina, 2 dina, 3 dina dianggepe barang sing ajarane agama liya, agama Hindu, agama Buddha. Padahal teng rika ya ora ana tahlilan gitu. Teng Buddha, teng Hindu ora ana tahlilan. Dikirane marisi kebudayaan agama liya. Nah niki mila ngoten kita panjenengan perlu le didik putra wayah niki digatosaken, le nyekolahke aja nganti nanggon sing bertentangan karo ideologi awake dhewe. Awake dhewe perlu ngajakke bocah, ngajakke teng TPA. Teng TPA niku mangke diwulang raming Al-Qur'an, raming Iqra, wonten diulang sopan santun niki kanggo didik putra wayah kita panjenengan sedaya supaya saged ngabekti kalih tiyang sepuh. Karena nek anak putu kok wis ra duwe sopan santun niki wong tuane kaya disiksa nggih, teng alam donya kaya disiksa. Jenengan gadah putra ora duwe sopan santun, ora duwe subasita, apa-apa ora duwe adab nggih, ngundang bapakne jenenge Paino ora muni Pak no. Paino, no. Ah wis lara atine gitu. Anak kula wane ngundang jeneng kula Hasan Basri, ngundang San. Ora nggih kula dhewe lara atine gitu. Niku anak, mila ngaten nek anak ora diajari sopan santun, teng alam donya wis ngebot-boti wong tuane, nyusahke wong tuane, mangke teng alam akhirat ora melu ndongake. Padahal wong tuane niku le iso tambah ngamale niki nek gelem anak putune do ndongake. Mila ngaten monggo nek wonten sing woro-woro nek tahlilan haraman macem kadang anti diparani, ditegur, delekke niki nek jenengan manut ajarane wong NU niku lana a'maluna walakum a'malukum. Pedomane niku mawon. Kowe duwe keyakinan dhewe, duwe amal dhewe, nggonen dhewe. Ora sah ngatur-ngatur wong liya. Gitu. Mangke awake dhewe ra gelem tahlilan, ra gelem ngirim, ra gelem ndongake leluhur nggih mangke anak putune awake dhewe nggih bales. Ming marisi dateng amal kita panjenengan sedaya. Wong tuaku dhisik ra ngajari aku mitung dina nyatus 40 kok. Gitu. Niki kerugane double, es awake dhewe ora ngabekti wong tuane, engko duwe anak ya ora iso ngabekti ro awake dhewe. Niku. Mila ngoten mriki kawula perlu nyampaikan. Selain NU niku peringatan mulai 1 hari sampai 1000 hari itu haram. Kecuali NU, karena NU meyakini bahwa itu sebagai jalan atau sebagai wasilah le ngabekti anak putu marang tiyang sepuhe sing sedo gitu. Nah awake dhewe mboten nglatih anak putune tahlil ngirim wong tuane tangeh lamun putra wayahe gelem ndongake gitu. Padahal awake dhewe niki sing dijaga, sing dijagake nek pun sowan ngarane Gusti Allah niku sing dijagake nggih niku ming dongane anak putu. Iza mata ibnu Adam, kalau wau sampun kula aturaken nek anak putune Nabi Adam kok sedo niku sing iso nerus kuwi ming perkara 3. Ing kata amaluhu ngamale
putus kejaba perkara telu. Sedekatin jariyatin. Pertama sedekah sing ganjarane mili. Sedekah ganjarane mili contone jenengan ana pembangunan masjid melu mbantu. Nah niki selagine masjide dienggo salat, jenengan iso entuk ganjarane wong salat niku, sing wong salat teng riku ora kelong ganjarane. Niki nek melu bangun sedekah jariyah, utawi jenengan ana bangunan jalan melu urun. Nah niki mangke sapa wae wong sing liwat teng riku jenengan entuk ganjaran sekole melu bangun niku wau. Sedekah jariyah, ganjaran sing mili. Ganjaran sing mili niku contone kados niku wau. Au ngilmin yuntafa'u bih, utawi jenengan dadi wong pinter terus iso ngajari wong liya, walaupun ngajarine ming wacan bismillah, alhamdulillah, wacan Fatihah, niku nek wong niku gelem melu maca, melu muni, gelem ngamalke wacan Fatihah niku jenengan entuk ganjaran padha karo ganjarane wong sing maca. Niku ngilmin yuntafa'u bih. Awaladin sholihin yatnula sing nomor 3 niku wau. Waladin sholihin yatnula duwe anak putu sing gelem ndongake dateng tiang sepuhe, gelem ndongake maring simbah-simbahe, termasuk niki wau sing kula aturke wonten awal wau. Ingkang baken sowan kula sak rencang saking ranting NU Tamanan niki nggih niki wau. Supados mbentengi panjenengan sedaya nek ana wong sing ngelekke niku jenengan prinsipe lana amaluna walakum amalukum. Aku ki duwe ngamal dhewe tak tanggung dhewe, kowe duwe ngamal dhewe tanggungan dhewe. Niki mangke kisahe kiambak boten bakal nang ngarepe Gusti Allah ku awake dhewe tahlil sing disengeni wong liya boten bakal. Awake dhewe tahlil nek kleru sing nanggung jawab ya awake dhewe. Tahlil nek bener awake dhewe sing entuk ganjaran. Nah niku. Bila makaten masalah niku masalah sing krusial kangge tiyang Jawi. Mila supados jenengan sedaya mangertosi masalah punika. Mekaten kemawon kawula namung derek matur sekedhik, mugi-mugi wonten manfaatipun kangge pangertosan panjenengan sedaya. Lan monggo niki Pak Ketua kajengil langsung nyambut nggih. Wong kula niku teng mriki nek atas nama MBC kula sing mokoki, nek atas nama ranting Pak Kamto sing mokoki. Bila mekaten saking kawula mbok bilih wonten kalepatan ing kawula matur, kula nyuwun ageng panten kula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.